Sugeng Rawo sugeng angger habis dar masuk kata kalau menika lumatar kadang-kadang di rumah saya menika. Mugi dados saya kerusuhan pegawai lumatar kok arep campur sama. Kadang syuting Wefis semoga Ananda yang berikan sedang dihidangkan anak Mas Rafansya dan Mas Arlan Yayan jadikan anak yang berbakti kepada kedua orang tua berguna bagi nusa dan bangsa patuh kepada agama nanti yang memberikan anak yang soleh amin.
Oke. Suatu tembang. Mas. Dibawani sih. Bawa apa ora? Dibawani. Mingkar mingkor Mingkar mingkur Mingkar mingkur iki tebunge priyayi nek cara kene ya ewuh kuwi ada angel-angel. wiwitane nyingkar nyingkur lingsem yen mutan lelampahan kang kahuri tresno tulus nadyaningku bekas mara Konjuk demanteng Mbah Kumisih dalah Bapak Sudarmo. Nah, iki Mbak Doni iki terus dikajengaken apa mas? Blitar. Nggih. Konjuk demanteng Mbah Darni. Mbah Darni Mas Mas Darni Lali aku. Nggih. Kok gedhe aku. Mangga. Dicawisi lho mas. Yo yo Yae yo Fotone ngejokono Oh Bos Rani. Wedhus sing pincangnya lebih regane. Katakan wedhus sih, Mas. Katakan wedhus. Juragan wedhus. Oh alah, njaluk ambah. Lah iya.
Ayo. Catatan. Cedetan sajroning ati detar luntur saya merati aku kowe dadi garwa Ho ha ho ha. Ho ha ho ha. Yo. Ayo Mbak Jani Ayo, jalan. Mbak. Yo. Yo. Asik. Hilang Mas. Dar. Kok riwa-riwi nang ndi to? Oh kae lho Mas ning kono. Ora ngono kok. Golek apa to Mas? Kok kula kok iso ngetan. Golek apa to, Mbah? Kulon bali Apa? ngetan apa sejane galakon. Ngono. Golek wedhus ilang. Embo Mas. Wedhuse iki ning kene. Iki ning kene. Iki wedhuse. Sing ndi? Iki. Ya engko to wong urung nang berita. Sabar ya, Aa. Waduh, rumah saku. Udah papat payu kabeh koyo udah endel. Ayo bacutke. Oe. Cedetan sajroning ati. Tan luntur saya merati. Aku kowe dadi Mergo leren tibake Blitar. Ayo, tiba Blitar. Ayo Blitar.
suwun. Nuwun, sunat ya, Mbah. Kowe anggere aku muni sunat. Saben bengi. Jangan lengel. Nggih. Ya, dibawani aku pengen krungu suaramu. Suwe rak krungu ya. Ora tahu belas adek leren. Saben bengi. Ya. Nyawa. Gowo. Ora usah digawe jegleng. Eli. Ini wae, ayo diinuman ya. Yen memajang. Yen memajang among karo. Bawa iki nak lawaran ngene iki lho asik. Lah kak ora obah, Pak. Hah? Ora goyang dong. Goyang ku leren lu kono bodresin kon iki barang dengah kok leren. Obat kuat. Tenor kuning. Awak tuwa iki Kok obat. kayak suwong. Awak tuwa iki obat ra komplit. Alah wis Ngono. ora mawon belas. Wes ngono tok, Mas. Lho ra ngono lek. Kok pulit men. Lek mun nancep kok ngomong sithik. Iki domba iki rada Angger mak ceritan tok iku piye. waduh. Lho untunge kok aku iki tukang ngamplas orang lho nek dadi. Ya. Pak kok gedhi aku. Panas. Ayo. Panas. Oh. Yo. Piye? Mau samerne aku megol. Aku iki ora. Ayo kowe iki. Panas sudan. Panas sudan. Udan panas. Aleng-aleng. Panas. Terus di Ya, oke. Aleng-aleng. Caping gunung. ya. Ayo. Keluar pokoknya. Terus. Jempale. Yeah.
Kayak gendeng mau mbak. Ente-entean iki banter. Ora wong mlese kok. Ndadok apa? Lah iya. Keliwat. Oh, kliwat. Awak tuwa. Awak tuwa. 50 keliwat e. Bisa basinya. Ayo. Basinya tak pateni pisan. Mulah ambemu. Wis laporan basinya barang. Wis tak bondo. Panas udan. Ayo. Panas udan terus. Ayo terus. Nadyan wadon sarta lanang. Aku kok kira-kira awor sinden bisinan ngene ngelimang dina ya. Wis sempal kabeh boyoke. Modar. Inumane banyu Banyu bening apa banyu gendeng? Ya, caping gunung. Sugeng kondur Pak. Mbak Bandot, ampun nyesal kondur ya. Oh. Sampai nak semangat mentok. Bang, Iya, sedikit. iki mulai asik. Iki mulai asik. Lambemu. Pira ta iki? Pira ini? Pira? Po yo tau regeni kok iso murah iku. Hei, pira tenan ngomong aja kurang ajar. Gak tau tau wae. Heh? Lambemu cemekku 300 e. Padake cemeke. Ayo. Sekar bisa
saya entek. Bagi tidak peko siti. Kok geding aku. Kok kale. Ayo digawe rock. Rock suwean ngerep. Modar. Kok geding aku. Ayo. Sekar bisa konjuk depan Mbah Tato. Wah, Mbah Tato CS. Mama Nisa, Bapak Heru yang dari Kono Diki Kedung Leper. Pak Bandot, ayo dong.
Gondal gandul. Oh ya gondal gandul diaturi. Alhamdulillah. Yuk diaturi sik. Yuk gondal gandul. Andok kemak lungker lungker. Andok kemak lungker lungker. Yeah. Yeah. Andok kemak lonteng lonteng. Andok kemak lonteng lonteng bareng kepenak. Ora penak. Lonteng-lonteng. Wes gage mikir ndok kabeh wong semene ndak e lho. Ndoke sapa kena lonteng. Wong semene mikir ndok kabeh wes lebari. Ndok kemak lonteng lonteng. Ndok kemak lonteng lonteng bareng kepenak. Ndok kemak lonteng lonteng. Ndok kemak lonteng lonteng bareng kepenak. Piye Mas? Kok Jepara mbate alit. terus. Lagi metu. Bar iki lali. Wonge ayu. Oke ayu Dik. Terus Rodok pelit. ora lho. Hey! Monggo Pak, saya semangat Pak, mriki Pak, monggo Pak. Ayo Mas. Apa to Dik? Aku wis jenenge asat topan. Sampai putin ukuran. Apa ya Dik? Aku wis jenenge pocongan. Abang apa ya Dik? Aku wis jenenge rambutan. Heha. Gondang ganduran sarungan. Apa Angel. Kuwi jenenge kentongan. gondang ganduran apa ya Dik? Gandul pancen nikmat ya
Gandane. Sik. Mau endok. Saiki ana terong, ana tomat. Nek ndek pidulake gampang pecah ta. Heeh. Tapi nek tomat kan ora to. Ora, jare sapa? Jaki tomatmu. Hah? Jaki tomatmu disentlik gampang pecah ora? Waduh. Iki tomat asli kok. Asli. Heeh. Nganu Mas. Kisut Mas. Ora. Ora. Ndak kepak iki wis. Aku ora nuwaki le. Gondal gandul ana kuping. Apa ya, Dik? Kowe ngono anting-anting. Takon Mas. Gondal gandul sing mbok gawa. Apa to Mas? Abang Ijo. Kowe jenenge setoran. Kowe jenenge pocongan. Kowe jenenge kentongan. Takon Mas, Ora ngono kok sing kene iku ana pare ana. nek terong terus kayak piye ngono lho Mas? Lek dibentuk kaya pare. Ya sing sensasinya agak berbeda ngono lho. Wih, Sing ana grenjel-grenjele ngono lho. sing mampu ya sapa? Eh? Ngene-ngene kok ora kuat belas. Ora kuat tuku pare Wow, maksudnya. umure 50 keliwat kok paling cir walak kajir kok beluk. Jem. Maksudnya ki ngene, nek terong ya ngono kae, nek pare ana pahite sithik ben rasane piye ngono lho. Pikiranmu pare sing apa? Oh iki ya jamu paitan. Ayo ngono maksudnya lho. Gondal gandul ana kuping. Apa ya, Dik? Aku wingono Kandel-kandel sing mbok gawa. Apa to Mas? Iki badarne. Ini. Pedes loro, Mbah. Apa di tiba? Kowe nyelok apa? Hei. Kabeh kene ta. Mbah kakunge Damas nggih. Lah nggih muga dados retnaning penggalih jampi saya. Penake Mas, ayo digoyang ayo. Ayo Mbak Darni. Ayo
tunjuk dumateng Mbah Cir malah kacir kok goblok. Modar. Do wong ayu modar kowe. Aja ta kok yo modern Mas. Pepujane ati ambowit kono urusana. Kaya gethuk Ngene kok gethuk to. kaya ngene rasane wong nandang asmara dinmu saged tewe gabrane lho Apa Mas? dinmu ana bali murung Nanti aku ragu duit tok. hah Ragu duit Mas ora ono iki. Koknya apa ta wakku dhewe iso piye Mas? ngacung nok kono Lah urip ngene iki kok. lambemu Loh, ya ora lho Mas. Wong anjen ngono lah urip. Mike Mas lah urip. jae meneh Piye? ye Kepiye to Mas? saiki Lho, ta melu urip to. Kok ya dikandani ora ngandel kok. ora iso mati wis rong kemis Ora do setuju. dewa jan watoko welas somring wa besok kapan kasembatan jajan Iki wis jejer Mas. iku tak keprok pisan iku malah Kepiye to? jajan wae kowe iku mau jajan wae putuku an Yo iya to Mas. lan Piye mau? Baleni. Rondo piye to? gendeng Bojo ora tau duwe kok. Wis aja dawa-dawa Mas, ora kuat. iso gampang ngene iku ora los ra iso iki swara Muhammad noni rona kodo tanpa mbokmu Prau Mas. tanpa prau dirasa sating jolo niti Metu bareng apa metu dhewe? karepmu pakmu galak Oh, ora. Aku ora nggo satpam iki, Mas. pateni kok wis nyidam sari asmara Yo. hey hey gendeng kok ya yo yo
iki. Di Mas delok iya aku. Iki jam pira iki? Jam seberapa ta? Jam 7. Pas kopian main. Arisan. Arisan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo nggih meture 1 4 7 Ahmad. Apa to Mas? Kok ya? Modar basa ora metu. Apa tadi? Bu? Jadi saya diwaca saya. Iki dari bos Hong Kong juga bos Malaysia. Sing dipinta iki teman lagune engko tak nyanyi dhewe ra apa-apa bar iki. Terus Pak Dine iki Iki sudah diwaca apa ora Mas? diwaca sih. Ya kono ndang diwaca. Iki nyanyi kok iso ngene iki. Kepiye to Mas? Nalikane ngono maca layak. mikir lali nek nyebut iku. Mikir apa to, Mas? Ora iki mau bos-bose awake dhewe kan rawuhne kene to. Nggih. Ana bos. Engko Mas dipikir engko. Nalikane spesial buat bos kita yang dari Korea. Tak seorang mendekati, tak seorang menemani. Setelah aku miskin dan tak berharta lagi, tetapi
dari keluarga besar Sinoman, thank you banget, teman-teman. Atas bantuannya mudah-mudahan mari selamat jalan, selamat bertugas, terima kasih. Dari bos Korea, juga dari bos Malaysia, thank you banget. Bila orang sedang jaya, siapapun menyangkutnya. Tapi bila dia jatuh susah berat pun ketiaknya. Ya karena dia yang dipandang hanyalah sekedar dicari teman sejati yang merasakan derita diri. Mungkin dalam seribu tak terdapat satu dicukupi sedih sekali karena tiada berteman lagi. Say! Memang bila orang sedang jaya, siapapun menyanjungnya. Tapi bila dia jatuh susah, tiada, itulah dia yang dipandang hanyalah sekedar tak terdapat satu spesial buat bos kita yang dari Malaysia. Ya diatur lintang asmara dulur kula nang langenane apa to biasane aku lali ya. Ya, lagune apa senengane lagu lali. Oh, jalan lagi. Siapa tolong ratri momeleng manis Dua spesial buat Pak Wiwit selaku tuan rumah pada malam hari.
Ayo lancar cek. Mbah Putri pundi wau Mbah? Oh nggih wonten ngajeng nggih. Sugeng ditangan. Pripun Mbah? Monggo Mbah Putri. Recekku precek krimis was tekan sadelo maneh bapak ing was tekan yo kaget aduh rika bertan apa bungkus bapak iku isi recekku precek krimis was tekan sedelo maneh bapak ing was tekan yo kaget aduh rika tenan bungkus bapak iku isin apa sampun mugi-mugi saged damel jambi sayang nggih Mbak Putri nggih. Ayo, Ketoke kok ya pergerakane. Heeh. rambut iki jam piro iki? Oh, yo. Oh, lagi setengah 11. Setengah jam kas. Iya, Mbak Tati, moga. Karo Pak De. Joget bener moga. Yang penting ngagem adat timuran. Maksudnya apa toh? Ya saweran. Yo. Hop. Ayo jare. Lara jonggrang kowe panjenengan Sehat-sehat Mbak Darni. Was padat no yidani. Yen kalah
jumrang manut konsumsi Jaka Bandung aku terbit bebono janji sewu asa wangi kudu dadi iya jumrang panyuwunmu sabda asik goyang sih adik goyang goyang sih Alhamdulillah. Tayup. Sing gatel iku sing ngangeni kok ya. Ayo Mbak Darni, monggo. Beksan malih monggo.
Ayo Cil. Ini ayo. Muter, muter, muter. Se. Awas. Majedot, majedot, majedot. Dar. Ban pecah. Wah iki ana rezeki teko. Majedot, majedot, majedot. Ban pecamane. Esok-esok rezekine tambah klumpuk. Oe tambah klumpuk. Oe tambah klumpuk. Oe tambah klumpuk. Oe tambah klumpuk. Asik Gondoro. Ayo. Muter, muter, muter. Se. Aku iki tukang tambal ban rezeki sak dalan-dalan golek duit duit sing halal kuwatan cukup kanggo sandhangan tukang tambal ban Set. Ho. Ayah apa? Asik. Yo. Majedot, majedot, majedot. Dar. Tambah pecah. Majedot, majedot. Ban pecamane. Esok-esok ini tambah klumpuk. Kowe tambah klumpuk. Kowe tambah klumpuk. Kowe tambah klumpuk. Asik, Gondoro campur sari. Goteng dengan ini. Hah? Eh? Nyeleweng. Ya, nyeleweng. Sing nduk jaluk sing ndi, Mbah? Nyeleweng. Mak jedor. Ora digebrak ngono iki iki jam piro? Waduh. Ora karek seperempat jam kok bisa. Asik. Baju yang mana abang, yang abang maksudkan?
Darni nyel apa? Lila nono. Lila lono. Boy. Pamit muli. Pak Sanimen tamu dari Lampung, ya Sumatera. Oke. Lagunya cerita Pak, ya. Nanti setelah ini langsung dua cerita. Tika. Tiba no cerita apa? Ya tiba lagu dangdut apa pun bawaannya bawa lila lalu Pak mulai. Pinas Dadi judulnya. Jedoni entane karo nangis-nangis sithik Mas. Kandane ora apa-apa. Sapa ngerti ditambahi Mbak Darni. Darni ki rumah sakuline cilik kok. Kedawan lanunan. Nadyan Abot. Cilik ning abot. Jroning rasa Aku yang ngumun wong semene kok sabot iku lho. Apa ngelmune kakean apa ya lah? Nanging kados badhe menapa ya dari Lampung. Iki lho dadi wonge mau. Iya ya, alimu semono. Lagune sak resi wong ya, Mbah. Allah Sumadot sa jroning Dangdut ae. Tibake dangdut. Kawula mongsa Tibake lanjut iki wae. termo Kawula namung satrimo. Malah dibubar abah. Ayo, ayo, lali janjine tibane. Yuk. Ayo Ica. Ica. Ayo gini bos. Ayo Cak. Asik. Dina Minggu. Kowe ngajak Audio. Tumbuhan Mas. Yen kepada pipimu mesti tak jiwa
ngaji ta? Mbah, Oh, melu Lampung. melu kono yo lah, melu kene yo Ora lah. ngono mbok dileh mene ngono lho harus cedak. Iya. Pripun, Pak? Pak, karo aku wae to, Pak. Ya, spesial Pripun, buat Pak? Bos Ani Min. Pripun, Bos, Pak? Thank you banget. Heh? Ya, iku Mbak derita. Janjane kowe ning ngendi? Gelagatmu Bayai. sasayu priyane. Hatiku sucenah gawe kencana karo wanita kono Mas. Yo. Ayo diaman, Pak Kansil, Mas Alek, Mas Yuri, Pak Mas Budias, Edi, Dari Lampung, thank you banget Bos Min. Indonesia. Dadah sih. Aduh, Papa. Ayo Mbak, yuk. Tapi tak kau pengen Oleh, oleh, oleh. nganti lingsir sendiri. Ono kene aku nunggu kowe. Tak SMS yen tak telepon apa patene. Mangkel aku yen kebanto pipimu masih tak siwal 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 lali janjine kadane alasane Baru kapan saya silang. Bosek ta. Iki loro rampung. Jaluk apa to, Mas? Embuh. Nyuwun apa, Mas? Jaluk sunat. Oh, jaluk sunat. Tak sunate, Pak. Eh, Ya aku ngene-ngene iki iso nyunat lho. kelakinan iki biasa. Piye, Mas? Iki dadi kelakinan biasa. Piye? Blitar. Lah mau wis bar kok. Lah wong kuwi kok pengamu. Wis bar aja. Jancane kowe ning gelagatmu sajayu priyane. Yuk spesial Mas Ani Min. Gerakan Lampung. Kowe kencan karo wanita liya. Matur Lah suwun. nek ngono petugasnya ada mulai iki jam pira to? Iki jam pira apa? Iku jane wis rampung e. Iki jam 11 pas. Assalamualaikum nimbang nanti. Done sikit ra apa-apa. Wis sikit iki nanti sikit ta? Kok ditambahi sikit. Bah. Spesial buat Pak Seni Min dari Gerakan Lampung. Thank you. Yo, iki dadi kok pamit boleh. Aduh, mau sakit. Oh.
apa ora kok gede aku malah. Iya ke diramungi saya. Suman Lampung ya. Mas Alimin dari Lampung. Yuk tajamnya sekarang. Tiga balik ke pamitan. Spesial buat bosku-bosku yang dari Lampung, Ya. yang punya Sumatera. Monggo merapat Oke, semuanya. dulur mulai bisa gol sedikit. Mas Sigit bersama Mbak Sigit. Yuk Mas Alimin. Monggo bos. Monggo Yang bos. punya Lampung Jaya. Berulang kali ku katakan, berulang kali ku ingatkan, kau anggap aku yang bersalah, kau anggap aku yang berdosa, seakan dirimu paling benar. Berulang kali ku katakan, berulang kali ku ingatkan, pandainya dirimu bicara, pandainya dirimu berdusta, melempar batu sembunyi tangan, setajam karang kau bicara. Yang punya Lampung Jaya. Berulang kali ku katakan, berulang kali ku ingatkan, pandainya dirimu bicara, pandainya dirimu berdusta, melempar batu sembunyi tangan, setajam karang kau bicara. Tambah salahku meneh nggih. Kok gede aku. Hah? Pamit mulai ya. Jambu alas. Mulai ya. Jambu alas. Ayo Mbak Bun. Lagu sing mau lho. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Lah, atur itu benar kan. Bang matur nuwun. Waduh.
Sugiono Bapak Partono monggo. Ya, untuk Pak RT, Pak Partono, Pak Giono, rekan-rekan semua. Baik, jambu alas dek manis. Ya, matur suwun. Ya. Ya, pamitan, monggo pamitan. Mbok menawi wonten kelita-kelita kalau matur kula saking pun harus campur sari kula